iki apik. Lawas banget. Tak lawas iki kuwi nganti kropos. Rujak jeruk iki niki. Rujak jeruk wah seger lho iki. Seger iki. Rujak jeruk iki seger apa meneh nek bakule ra ketok bokoke. Wah iya. Seger meneh kuwi. Saking lari. Saiki ora cukup ketok bokoke. Lah piye ta? Saiki kumpul-kumpul akeh ora oleh kok. Oh iya teh. Ketok bakle ya. Iya iya. Biyane tuku matri ngono bakle nganti ra ketok. Gak ketok. Lah saiki arep kerumunan ora iso. Ora iso. Jaga jarak hindari kerumunan. Nah. Iki penting. Disolasi kuwi ya penting lho, Jo. Disolasi piye to? Kuwi lho sing sioman kuwi lho. Diisolasi mandiri to. Lah iya, disolasi. Isolasi, oh, isolasi. Iya ding. Kuwi ya kacek sithik e. Diisolasi mandiri. Isolasi mandiri. Jaga jarak iki penting. Penting. Aku nang omah ya buka warung tak ke jaga jarak. Warung apa? Ya warung kopi ngono kuwi. Wah, enak no. Lah piye kuwi ngombe wong siji. Heeh. Kuwi paling ndak jarake kuwi 10 meter. Wong siji ngombe jarake 10 meter. Warungmu ki ambane sepira? Cilik. Iya. Sik tak kok cilik. Ngombene jarake 10 meter ya kok ngombene ning prapatan ngono kok piye? Ya wis pokoke tak nggon-nggon ngono wae. Oh tak nggon-nggon. Dadi ki ya nganggo enek pemandangan suasana ngono kae. Kok arep omong-omongan kuwi gawe HP. Elok men to, Jo. Piye? Dadi ning kono kuwi wis mbok fasilitas warungmu ki mbok kei wifi ngono kae. Heeh. Wah, elok-elok-elok iki. Tak kei kuwi. Dadi ngono kuwi marake laris ngono kuwi, Jo. Lah iya. Nah, kuwi sing jenenge pedagang marketinge apik ngono kuwi. Kuwi ya ngono kuwi. Aku lek dodol mone kopi ini biasanya sak gelas ki. Sak gelas cingkir ngono kae. Oh, kuwi lek 5000 to. Iya, 5000. Heeh to. Umum to. Lek nggonku tak do 20000. Wah, iya sik to kuwi. Kopine kopi apa? Piye? Kopi iki pladene beda. Sik to. Kowe kok ngkuli ning ning baweng kae. Tahu aku tuku kopi beya sak cingkir cilik rong curuputan lho, Jo. Wah, 45 kok. Kuwi selawe ewu. Selawe ewu. Kuwi pladene tok paling ndak ku S2. Lho, sik to kok ranyep kuwi, Mbok. Kuwi lulusan iki lho. Oh, sars. Iya, iya, iya. Kuwi kok elok men to nganggo better sik S2. Nah, kuwi ngono. Kopi wae ya cucuk ya, tukune kono ki ya tetep kerasan. Den kok anger ape mangan, ape ngombe ngono ki iringane musik. Enak live musik e? Eneng. Musiknya mesti rock, apa blues, apa jazz. Ya komplit enak. Musik jazz pangkur ya neng. Weh nganggo pangkur bareng. Oh. Weh iya iya iya. Ngono kuwi ku malah marai menarik lho, Jo. Ah iya. Weh agetku kahanan kaya ngene iki tak kira ki kowe nganggur jebule ya duwe kegiatan sampean ngono kuwi. Lah aku timbane nganggur ketekur aku pilih nang omah no. Oh iya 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 iya. Golek kesibukan. Golek kesibukan. Nah, piye carane? Supaya dagangan ki laris. Dagangan laris. Apane regane 20.000 kuwi didol 20.000. Sik ta. Rego 20.000 didol 20.000. Heeh. Ora ya rugi. Lah, sapa sing ngomong rugi? Lah kuwi rego 20.000 kok bodol 20.000. 20.000 kuwi lungguhe. Lungguh tak urung abang ki 20.000. 20. Ya enek sing tuku, Jo. Heh, piye? Eneng lho rumasane. Aku sedina paling ora. Heeh. Wis dina ngetek jam 8 bengi. Buka esok jam 09.00 nganti jam 08.00. Jam 08.00 bengi. Kuwi paling beater iki loro. Loro ki 2.000.000 2.000.000 apa wong loro? Sing tuku. Heeh. Ya ampun. Ning bos-bos kabeh. Oh, bos-bos kabeh. Sak ora-orane iki wong siji tengok duk entek 150.000. Nah, paling ndak ngono kuwi. Wah, iya. Ngapik ngono kuwi. Mangane barang nggih stik goreng ngono. Lho, sik to. Kowe iki kok aneh-aneh tok mangan go stik ya ora ya kloloten kuwi. Ora stik iki tegese makanan ikan model Amerika ngono lho. Oh, ayam sing nggo kemrutuk ngono kae to. Oh, karo kentang goreng ngono kuwi. Kentang enek wortele bareng. Ya ngono kae. Oh, iya iya iya. Sing mangane nganggo diiris ngono kae. Ah, diiris ngono kae. Oh, alah jenenge stik. Stik ngono kae. Oh, iya iya iya. Sang palaran. Lho, sik to.
Apa nganggo turu kok nganggo rangsangan bareng ngono. Ladal aku tombo. Oh, kuwi dibuka swasta. Heeh. Kuwi langsung ngene. Kopi kopi mangane setik. Heeh. Lah iya. Terus lek ngombe apa-apa kuwi iringane alus-alus sing ngantuk. Oh iya bener. Ngantuk kuwi. Golek sego, mane sego, mane sego lho ya. Mangan sego. Mangan sego kuwi paling ndak gangsaran. Uyuh. Lah kuwi ora kono sak sendoke. Lho ora kono. Gangsaran ki kan ketok semangat. Oh ketok semangat. Oh iya mangan tak tuk neng. Neng neng neng. Nah, ngono iki. Mangane dokok. Lah iya. Iso-iso tajuk. Lah iya. Heeh. Lah kowe bareng ki ya tak saranke nek mangan kuwi penting poin nomor 1 kuwi. Mangan ya didokoki. Tahu nek rong dina ora doyan mangan aku tahu. Sopo? Aku ki. Ora doyan mangan sego? Lah mangan apa? Mangan kesiki ora sego, kesiki roti. Kentang kuwi. Oh, ya rada-rada anu diet. Ya kuwi nyuda anu, nyuda pola makan sing sehat ya. Ah iya. Tempe bareng direbus. Ora digoreng. Tempe direbus. Ora digoreng. Maksudnya direbus e didang apa digodhok? Didang. Didang. Oh iya. Lah kok yen yen bu yang bu godok jadi tahu bah modele kok digodok didang oleh ya didang ayo direbus didang lagi akhirnya apa kui iki untuk menurunkan kolesterol. Oh kolesterol gen medun. Oh iya paham asam leh apa mana saiki usum pandemi ini ki pandemi penyakit corona ki enek obat sederhana apa kui jo iki kenyataan lagi penan lo jo kui penting lo jo. Kuwi penting rumus-rumus nggo jamu obat ngono kuwi penting. Iki sing nudohi wong sing ngerti tenan. Oh, sing ngerti tenan. Sing tegese sing wis tekan tenan. Ha. Kuwi sre. Oh, dok sre. Dok sre. Ha. Gula aren. Gula aren. Cengkeh. Cengkeh. Ha. Terus karo apa kuwi? Dae. Dudu. Napa? Anu ne kaya cendol itu apa jenis? Dawet. Apa lho? Apa kuwi jenenge? Lah jare kaya cendol aku ngomong dawet to kaya. Ora, sing ireng-ireng lho jenenge apa? Ireng-ireng. Ireng-ireng ki apa? Gilan. Oh, igu. Anu kuwi, iki tenan iki. Jagelan. Hah, jagelan. Lah, gue ora arepe jagelan kok. Wes kuwi tenan. Kuwi obat corona kuwi. Penane lho, Jo. Oh, jangilan, sere, gula aren karo cengkeh. Kuwi digawe wedang. Kira-kira butuhe bahan kuwi pirang kilo? Lho sak cukup digawe rong gelas yo. Sak mestine cengkeh yo sak akeh. Yo serene cukup siji. Heeh, cengkeh 5 biji ngono tok wis. Lho, sik tok kuwi arep go wuwur nglinting apa piye? 5 biji ki lho. Oh, lima cilik-cilik ngono kuwi. Oh, iya. Kuwi go sing rasa pedese. Ora nganggo kayu manis kuwi. Ora. Ora nganggo. Ora. Wis kuwi nang awak iso kuwangi. Wis, kuwi segala macam penyakit apa wae kuwi ilang. Ilang. Iya. Kuwi wis buktekke kuwi. Wis aku. Wah, matuk ya. Sesuk aku gawe aku. Iki tenan lagi ngomong tenan ya. Iya, heeh. Dadi iki dagelan iki tenan. Lah iya, aku iya kok piye to? Nah, iya, jadi pokoknya cengkeh, sere, janggilan, gula aren, kuwi digodhok. Pokoke sing tak titeni sing kaya cendol kuwi mau, ndak lali. Janggilan. Kuwi nek ora riyoyo angel goleke, Jo. Janggilan. Lah iya janggilan. Lah iya. Ngoki iki bengi ngomong janggilan sesuk-esuk kepethuk kowe lali kok. Iki marake kowe iki nek sarapan lawuhmu nggur tahu til tok lho. Lah kuwi sederhana kok. Sederhana apa kowe iki ngenteng-ngenteng sing utang kuwi kok. Ora ngono aku sederhana mangan kuwi. Jo, tak omongi ya. Wong mangan kuwi sak sederhana o sak ngirit-ngirit to. Wong padha-padha sing dipangan. Mbok wis enenge kuwi apa? Kira-kira nek gedang goreng ya wis go lawuh gedang goreng ora kok terus tahu tok. Ora enak kok Mas Goro kuwi gedang goreng iki ora. Nek ra ana pemanise ngono lho, Jo. Lho manis sing nggon papan gonpan. Lah piye? Apa enak gedang goreng diwarni sego iki kan ora enak. Lho, nek gor diwarke nek ya ora apa-apa ta? Ora dipangan tapi. Ora. Sing kon mangan sapa?
Nanti wong diwar ketan. Lah iya. Nanti gidelan-delan ngono to. Ya saiki ngene wae. Napa? Pelok. Lho, apane sing pelok? Iki aku anu ngedengne kafe ya, pelok. Eh, aduh, rengek-rengek irongane pelok. Oh, ya matuk. Ya, larase pelok. Larase pelok. Gedinge apa, Cak? Eh, sing sing rada gawe semangat lho. Lah iya. Wah, iki pas pasukan AU-ne lagi TTD saka kono dadi. Biru kabeh lho, Jo. Nek kuwi hayu-bayu penek ning dhuwur. Quran hadis. Contoh sing apik iki ngene. Iman ira yekti dawuh kiai lan alika agama. Iki sing perlu sing disinau. Dakwae para winajis. Qad aflaka mu'minun luweh bejo wong iman kuwi. Salat jaga agama dawuh Nabi Rasul. Margani ronong swarga anulato tindak lakune wong muslim sairuna silya Allah. Aku nek cawang pengrawite toprak bali kambang ki kagum lho tak habis pikir aku piye seragame biru maskerane komplit kaya tim khusus. Khusus. Oh, wah, ya khusus ah. Wah, khusus pengrawit. Ayo, aduh. Lah sik tak lanjutne neh. Iki meng kanggene wong apik ya. Kanggone wong sing apik. Ora iki cuma sing wong elek sing elek iki. Lho yo enek-enek apik iki enek elek. Enek elek. Kaya ngene. Rasane wong kelamaen. Gua pun tak jawab, gua tekan suara jawab. Orang aja kayak kaget lo. Sirahmu met kaya wong arep mudar. Ya. Mergo entek sing digadekne. Anange kari sarung clana siji lan kaos gundil. Liyek golek utangan ngalor ngidung lanto. Yang warung golek hiburan wis ya ngombe weski dicampur banyu aki malah ngumpuli radiator wong bingung arepe mulih wedi karo sing wedok lha to ngombe banyu aki lah stres ak oh iya kok stres iki to ya mati nyemplung neraka. Moji. Apa kata aja? Gedinya apa? Iki lho. Salatullah salamu ala toha rasulillah. Salatullah salamu ala yasin habibillah. Wong urip neng alam dunya ojo seneng angkara murka ngelingono urip ning sedelo tanggung jawab karo maha kuwasa. Ojo nganti tindak maksiat, kudu seneng sregep sholat, ben bakyo mulya ning donya akhirat. Salatullah salamu ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamu.
Ya kudu paham no kudu. Kene ya kurang sinau aku nek PPA telat terus kok. TPA opo PPA wi. Lah iya aku ki manut bocah-bocah lho, budale tingkat PPA aku yo. TPA. Lah kuwi sinau kaya ngono kuwi. Kuwi panen penting wong urip nang alam dunya. Lho penting. Iki bahasa rapi panen. Tolabul imi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Wes pucet aku nek kowe ngomong ngono kuwi. Lho, wes pucet aku ora paham aku. Lah mule tak didoi. Lho, keblah nojo. Lho ora, tak wene ngerti lho, Mas. Lah iya, kok kaya ngerti. Tolabul imi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Artine, menungso urip kuwi digoleki ngelmu sing bermanfaat. Melewati pengajian, melewati dakwah-dakwah sing positif. Oh iya. Ngono. Tapi tak wis ngono kuwi sing bermanfaat kuwi, akhirnya oleh syafaat. Oh, ngono. Heeh. Ya. Tapi manusa urip ora luput saka lali lan kleru. Iya. Innal insana mahalul khotoi wa nisani. Waduh, kok iki apa kuwi? Manusa urip kuwi ora manusa urip kuwi ora luput gampang kleru. Oh, ora luput saka lali lan kleru. Iya. Sak pinter-pinter mungkin ya tetap gendong lali. Nah, iya no. Iya. Apa mana saya kira rada gendut pikirane, ya lah. Nah, kencengin no jo. Lagi serta kenceng pisan. Ya sesok tak kenceng gesek gendut. Iya. Aku sayang ini kisah marai sopo. Sopo. Kita lo nih kaji. Apa iya? Sopo. Saya gender ini. Wah, jenengane Bapak Rispomo. Iki Bapak Rispomo jenenge Yoga. Heeh. Sik jenenge tuwa. Jenenge Arab. Jenenge Arab. Jenenge Muhammad Karispomo. Muhammad Karispomo. Lah iya amin. Iya. Amin. Kuwi dak budal munggah kaji to. Insya Allah sapa ngerti sok yoga-yoga iki bakale munggah kaji ya to. Amin. Insya Allah lek Gusti Allah ngridhoi insya Allah bakal mbok kaji kabeh. Amin. Ya gerungu urut donga. Ha iya to. Ora iso urun apa-apa. Amin. Kene lho to. Kang nginget kene kono. Ha iya. Nek. Nek. Aku tak takon ya. Mau takon ngeten apa? Kowe mesti wae ya wis krungu. Yen to Kang Mas Sahid wektu dina iki katutuk saka ing Tuban. Kira-kira kowe ngerti apa ora? Kang Mas. Mengko dhisik aku durung rampung sing tekon. Jenengan ki takon dijawab malah jawaban ngono, Jak. Pripun genahe pripun? Kowe wong loro wis padha krungu apa durung? Kok aku dudek ngono kok piye? Wong ngono kuwi kok bokan mesti ngladahi aku. Aku ki lagi sedih. Wong ki gatah kapok. Sapa kuwi? Duh aku ya geroko. Lek bokan. Lek Jolena. Aku terkeng golek Kang Mas Sahid. Iso tetep kudu ndareke, Jok. Lah iya. Iso ngono kok nek nganti aku ning kono dicokot ula apa dicokot macan, sadurunge nyokot aku tak kok nyakot kowe wong loro dhisik. Iki sing mawon sing tuwa. Kang Mas Sahid. Jane ngono lagi susah lho. Susah ki perkara apa kok susah? Aku ngerti yo yen to panjenengan ditundung saka Tuban, yo to? Lah nek terus. Kowe yo krungu to? Yo mesti wae aku krungu to, Kang Mas. Rasa wulan. Piye? Pancen bener. Yen pun kakang kuwi katundung Rama. Dadi ora ana bumi sak cengkang kanggo pun kakang. Ning panjenengan ra ora lunga ta ora sida lunga ta panjenengan isih ning kene
orang ngono. Kok orang ngono? Nek mengko aku ora ninggalake Tuban, mesti aku bakal nopo pidana. Lho, lah nek panjenenganku nganti lunga saka Tuban, aku terus kancane sapa, Kang Mas? Aku mau mbok tinggal. Rasa Wulan. Ngene ya. Ya ora maido. Kadangku sing tak tresnani ya mung kowe. Dadi wiwit cilik nganti dewasa. Sasat aku ora tau pisah karo kowe. Ning elingono ya diajeng. Pun kakang kuwi nampa duka. Isa uga pun kakang kuwi nampa paukuman kudu ninggalake Tuban. Kang Mas, panjenengan kuwi kadangku siji-sijine sing banget tak tresnani. Saumpama panjenengan ditukani Kanjeng Rama, sampeyan kuwi duwe kaluputan, aku ya kudu ditukani. Yen to panjenengan ditundhung saka ing Kadipaten Tuban, aku ya kudu melu. Iso kandhani ora? Ngeten lho, umpama ora usah melu-melu. Kula mboten melu wong kula teng mriki kok. Oh iya. Ya wis ngene. Aku nderek ning endi wae pokoke aku nderek aku mau ditinggal karo Bogang karo Lek Jolena ning kene ra penak nek wong loro kuwi aku kudu karo panjenengan. Iya iya. Nderek. Nek perkara kuwi arep nderek ora apa-apa kuwi nderek. Tenan kuwi Kang Mas. Iya ngono lho Kang Mas aku nderek ya. Ayo saiki. Ngosik ta. Iki ki wancine apa? Iki wengi. Isih wengi lho. Terus nek mengko nganti aku lan kowe lunga wanci wengi kaya ngene iki oke sambikalane. Sambikala kuwi apa Kang Mas? Sambikala kuwi alangan. Alangan. Ya lek ya. Nek lunga wayah wengi iki alangane akeh ya. Lho. Terus intuke. Ngene. Mengko sesuk-esuk bareng letheking surya. Engko awake dhewe wong loro ninggalake Tuban. Yo kesuwen Kang Mas saiki wae. Ngene lho diajeng. Iki lungaku ki ora lunga seneng-seneng lho. Pun kakang lunga kuwi mergo kadukanan, mergo entuk pidana. Dadi ora entuk bengi iki. Iya, ngene wae. Iki kowe bubuk dhisik. Karo toto-toto, besok apa? Sing arep digawa nek wis kuwi sesuk-esuk bareng karo pun kakang. Ning tenan ya Kang Mas, panjenengan ora ninggalke aku to. Aku dijak to. Lho aku dijak. Coba kowe toto-toto dhisik kan. Iya, aku tak ning mburi toto-toto ya Kang Mas. Ning tenan aja ditinggal. Iya ya ora. Lek. Iki ngene. Sawetara kadangku rasa Wulan bakal tak tinggal. Ini wis to. Kowe neng kene wae. Mengko nek ana montahe kadangku mangsa borong, aja nganti melu aku, ya. Wis ya, wis. Aku mau nek mbok tinggal tenan lho Kang Mas. Aja ngomong. Mau rak kerungu to, aku ora iso turu. Aku pengen turu nek kuwi jejer karo Kang Mas Sahid. Dadi sesuk-esuk nek Buddha lunga iso bareng tangine. Saiki Kang Mas Sahid ning endi? Kang Mas Sahid ning endi? Aku ora butuh ngeten. Tapi toto-toto. Jenengan niku wae nek toto-toto. Nah. Wau nggih, kula niku nggih diwelingi. Diwelingi piye? Omong-omong lho. Kan yo tak jawab. Eh? Wis bento walan. Ya ora entuk omong-omong. Ya malah ya mesti ae to. Lek Bogang. Eh iya, aku nek ngomong karo kowe ra nyambung kok. Nggih. Lek Kang Mas Sahid mau ning endi? Oh, ngeten. Haa piye? Sampeyan tekon Kang Mas Sahid to. Iya. Lah niku ngriki. Heeh. Kulo dibeling. Dibeling apa? Kowe iki aku perlu ngomong. Ini aja ngomong lho nggih. Aduh. Kowe malah cengah lho, Mas. Dibeling. Nek arep lunga ora entuk apa? Oh, Kang Mas Said mau meling. Ora entuk kandha sapa-sapa. Oh, kok ora ngomong. Ora entuk
omong-omong, karo kowe yo ngono, Kang. Kowe diweling, ora entuk kondo-kondo nek Kang Mas Hae ta melunga. Ngo saka tuban mriki. Ora entuk omong aku. Mboten entuk. Yen ngono aku ditinggal. Mboten. Lah terus? Wong welinge mboten entuk omong. Halah, kowe kok iso